Sadurunge kula teng mriki niku nyoba tak kei ya kodim. Niku maksude pripun, Pak? Napa? Ya kodim. Ya kodim. Ya kodim. Nah, ya kodim kan langgeng to. Lah iki lha sing langgeng ki apa sendhange? Napa namane? Napa Nggih date perjuangane? nggih date langgeng, perjuangane langgeng, sendange langgeng, gununge langgeng. Kok diparingke kula. Nggih, Menawa kowe tak kei ya kodim. Iki maksude pripun? Kok dikekke kula ngono lho. Yo. Sing diparingke iki subhanallah. Karya kodim subhanallah. Nek kowe tak kei subhanallah. Niku wonten bukune 4 lembar padha garis niku, Pak. Garis meniki. Neng dereng ditulisi. Kula tampani kula gembol. Lah niku maksudnya pripun, Pak? Subhanallah. Nah, buku sempatan lembar niku sing dereng enten tulisane niku maksudnya pripun niku? Kok takok-takoke wong pinter-pinter niku kok dereng bisa jawab. Nggih. Subhanallah. Nek subhanallah niku ketok maksude Allah. Nggih. Lah, sing 4 lembare niku lho, Pak. Sing cara takoke. Sing durung tulisane. Sing dereng tulisane kula pun kula gembol. Tak tambani, kula tak gembol. Nek kula tak subhanallah. Niku usute niku kertas padha garis niku 4 lembar. Lah kula takok-takok dereng enten sing gadah pinang nggih. Nah adik kula ngenten. Ya kuwi kon ngisi buku catetane amale dhewe kan. Kaya ya enten-entene. Niku lah adik kula kan kiai. Kon ngerti iki kon ngisi Allah. buku Ya catetane kodim. amale dhewe. Kok nang sana-sana dereng saged batang kok. Pokoke subhanallah. Nggih, Pak. Nah, nggih. Urip ning donya. Nggih. Diisi kanthi sing sae. Nggih. Ah, nggih. Niku. Kanthi sing sae, lembaran ingkang sae, ingkang apik, maknane kan ngoten. Niku bare niku kula wonten tamu, Pak. Sang siji ndalu niku bocahe normal. Wamene sendal niki tahun 2007. Tanggal kalih to. Mbah, kok ramene kaya ngene kene iki resep jenengan niku pripun? Subhanallah. Aya kodim. Lah kula kan mboten ngerti. Wah, mboten ngertos Mas. Lah sampeyan kepengin mboten ngoten. Bahasa berarti itu lucu-lucu. Kepengin ngerti mboten. Nggih kepengin. Nek kepengin sampean tak jak wiridan purun. Lah wong bodho nggih purun ya. Nggih. Jam 1 dalu niku. Masyaallah. Mulai nganti jam 2. Niki ngaten, Mbak. Sampeyan arep ngerti resep jenengan. Arep kepengin ngerti sampeyan tak jak wiridan subhanallah jane. Ya kodim. Niku terus maksud kula ngeten. Nek dereng kula mek pundhake sampean aja wis. Lur nek ditakoni ana swara apa wae jawabe Allah. Nggih, kula ngoten karo kula bodho ya pokoke anane nggih manut ngoten. Ning kalih merem, Mbak, mboten untuk melak. Pun merem dipet kaya wong jenengane wong bodho ya manut apa anane ngoten niku. Nggih. Kula sila kalih wijan. Ya. Kula sampun dadi mek pundak kula plot ngoten niku kula karen, melek kula. Sampun ngoten ditakoni. Mbah sakjane sampeyan niku wiridan. Niku sampean pernah napa? Wah,
mboten ora napa-napa Mas. Ngoten. Ngeten lho, Mbak. Sampeyan eling-eling sampeyan diweroki napa? Mboten ora napa-napa kula ngono. Wong mangan nggih. Mboten merok barang Padang napa peteng napa biru napa ijo ngoten napa. Oh. Weroke barang Padang. Nah, sak jerone weruh barang Padang. Sama diwerohi apa? Sama eling-eling werohe ati. Api tok liyane mboten enten. Wong api tok. Nggih, Bun. Sakjerone sampeyan niku ana nyeluki mboten. Ana nyeluki mboten cetha ora tak jawab ngoten. Ora cetha nyeluki kan mboten jawab mawon. Saiki nampun ngoten. Kula niku yo malih apa, Mbak? Mambu gondono panjenengan. Badhep napa wangi napa pripun ngoten lho. Oh, gandane wangi. Wangine kaya napa? Kaya minyak. Nggih kaya minyak. Lah minyak napa? Wah, mboten ngerti ora tau nggo minyak kula ngoten. Lah kula diambungke tangane niku. Kaya ngeten iki. Oh, nggih kaya ngeten niku. Kula ngoten. Pun sak ndosane iki sakjerone sampean linggih niku rawose pripun? Kula niku sakjerone linggih diangkat munggah. Dadi kaya dene kula niku mumbul. Kula linggih niku kula sila untuk gondongane entuk alam Padang. Pendengar Padang werohe ati terus gondone ora linggih diangkat munggah. Ayo niku resep jenengan. Resep jenengan ngoten iki. Wis matur, mudeng. Nek sampean le perjuang terus niku ngoten niku resep. Iya. Tuhanane wong bodho bare niku wong niku ilang. Mboten enten. Apa sing ngajak bidang kula iki sapa kula ora ngerti. Ngantos sepriki ketemu. Iya nggih, betul. Ya nggih. Iya nggih. Napa niki wong ndonga-ndonga kahanan nggih. Nggih sampean ramene sendal. Ayo niku apa perjuangane kula kan ora krana pamrih apa-apa. Amin. Niat kula niat ati. Muga-muga dalan iso sak tapak iso jadi. Wis sak tapak tataran watu muga-muga jadi. Nanti sehingga seperti nanti ana aspal. Alhamdulillah. Ya niku ngoten niku. Niku subhanallah. Anak diwarai ngaji niku, warai ngaji, Pak. Basim. Jam kali. Nggih, nggih badhe mulai. Nggih. Ya jam kali. Terus Nggih, nggih. nah, nyumpang itu tak ngombe kopi sik langsung siram. Nggih, nggih, monggo. Nyuwun izin Mbah ya. Nggih, monggo. Panjenengan Mbah. Niki mengke kula niku entuk napa nggih undangan teng aji kula bangsa Pomoi. jadi kula boten saged apa niku monggo jenengan ngaji sabda niku Nggih, monggo teng sokong putra Sokong darat. 100 dina wis sokong ngene Mbah Nyai sokong Kuwi nggih lho. mboten desane